Kayak pawon. Bangun ya, guys. Proses menaikkan sirap, guys. Nanti masuk prio. Notal. Pri. Oh, nare ni kon. Ya wis. Nah, ini ngono. Ya. Tapi ki ono 19 iki. Yo sing kandel ngono. Kuminya nanti satu hari ini kita tuh. Enggak temok tapi ukurannya sing 19 piro? Kurung temok. Enggak, Mas. Fokus nang 15 iki. Tak tahu apa terang. Yo ono 19 cuma gak akeh. Oh, wis adung. Fokuse nang 15. Bahas. Anu bangun tak Pak Suyit? Iya bangun. Gini omahe apa ngene dulure? Dulure. Lah ya anu. Ngapi. Podho. Gua melok bangun pisan. Iya tapi ya anu. Duwe ade aku. Iya, ya alhamdulillah tuh. Berarti duitnya akeh bodoan. Ayo duitnya bodo akeh, bodo bangun. Peneran. Kan padha bangun kabeh. Mas Supri. sing mari tuku sawah rek. Arek mari tuku sawah. Krungu ae. Gawat. Pir mbah tuku sawah. Tuku sawah. Arek mari tuku sawah. Wes ben wes paringi sukses kabeh. Cak Supri mulai make kayu. Malis oke. Ndak kelong blas ya. Enggak belanja ini, Mas. Ada kayu ya. Ayo. Kok iso tuku sawah kan hebat. Tenanan nek nyalengi ya. Sebelah Yo kentenan. Kentenan.
arisan ini. Mas Supri ngingu sapi. Sik tuku siji, Mas. Wah, sikan. Iya, Mas. Kawat. Lah bojone ndek omah kerja sian. Jagat bojone iku, Mas. Nyambi ngelet-ngelet iku. Nyambi ngeleti apa iku? Vinir. Heeh, ngeleti vinir iku. Ya, beneran tuh. Oke, sing mari tuku sawah. Mari ngene tuku kebo. Kebo. Mari ngene tuku kebo mari ning lokasi. Wes entar wes. Selesai. Lawange ndak tutup pisan. Lawange ndak tutup. Oke, selesai. Terima kasih.